melayu. Entang munggah naik. Ajeng blonjo napa pripun iki? Mboten ajeng Jalan-jalan. Santai-santai, Mbah. Ning omah kiamban apa kali sinten iki? Adik. Asli mriki, Mbah nggih. Asli mriki. Mulai tahun pinten njenengan teng mriki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sedulur kabeh, balik lagi bersama kami Faiz TV di perjalanan pedesaan Bojonegoro Selatan. Saat ini kami berada di belakang Pasar Rowagi, Dusun Kaliaren, Desa Malingmati, Kecamatan Tambarjo, Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur. Suasana siang hari ini terlihat cukup sepi dan tenang. Angin terasa adem, khas wilayah pedesaan pinggir hutan. Sementara aktivitas warga tampak mulai berkurang karena waktu sudah mendekati istirahat siang. Di sekitar jalan ini terlihat beberapa rumah warga, pepohonan rindang, dan suasana kampung yang masih sangat asri. Tidak banyak kendaraan lalu lalang, hanya sesekali warga melintas menggunakan sepeda motor ataupun berjalan kaki. Nah sedulur, di depan kita terlihat sebuah bangunan musola sederhana yang berdiri di pinggir jalan kampung. Karena suasananya terlihat nyaman dan teduh, yuk kita mampir sejenak untuk melihat suasana di sekitar musola ini. Pulau mriko kok pulau Kuniran. Oh, Kuniran. Desa Kuniran. Iki Desa Porosari niku. Nggih. Gede nggih. Kilo saya. Panjenengan sakit. Apa panggilan itu apa? Ada es sama. Ada es teh. Ada itu sakian ning mriki. Nggih, sakian ning mriki. Kuniran jurusan Porosari. Terus ndi pundi nggonan niku ya? Nggih lah mriku. Lah jenengan mau minta pun Tambarjo mriki. Napane liwate? Liwate nggih. Nggih Tambarjo mriko. Terus mriki. Lah sing Google Map omah tingkat niki arek gambare Dek. Oh nggih. Dadi sing ketok omah niki lho, jebule Pasar Wagi ketok iki aku ngono. Nggih. Nek Wagi tok rame. Nggih, nek pasir tok nggih. Nek wakil niku rame. Nggih, tapi hanya sak krompengan. Lagi krompengan. Nek wakil wingi niku 40 bungkus langsung telas ngoten. Es Bu, coba apa nggih es. Ngoten. Jadi kuwi kan jam 9:30 nemu telas. Padahal esuk telas es ngono. Nek es iki kan nggih njing padahal niku. Lah nggih. Jam pokoknya kalau buka jam 6, jam setengah 9 tadi cuma es teh kali napa nggih? Kalih niku ATM bersama Brili atau Brili ngeten niku. Yang transfer tarik tunai. Tarik tunai ngoten niku. Berarti jenengan laju niki. Nggih. Nembe kula. Nembe. 15 hari. Hasilnya pripun teng mriki 15 hari? Lancar. Nggih, alhamdulillah. Berlinge barang lancar iki. Nggih, katakan jaga. Nggih rata-rata. Berarti jenengan standby teng mriki tiap hari. Nggih, tapi pakai jam pinter setengah 3 Pak. Tah, Makan niku. Nggih. Monggo nek pinan. Nggih, matur suwun. Enten tulisane teh gelas teh apa es teh niku monggo. Oh, iki monggo. Nggih. Sabar bisa. Sing capek lan iki kan pun plastik kan. Pun boten-boten pelajaran terus kan belajar kali masyarakat.
daun lebar. Kita jenis nangka tapi unik, daunnya sangat-sangat lebar sekali. Ini jenisnya apa ya? Nah, kita dekati. Oh, nangka super atau bagaimana nih? Daunnya sangat lebar. Suasana sepi siang hari. Niki nongko godhongnya wombu-wombu ngene iki. Jenisnya napa niku? Mboten semerep, Pak. Wapi wombu-wombu nembe ngertos sak niki ya. Sepi penuh dengan kebahagiaan ini. Dolanan apa sayang? Dolanan apa? Lu melayu. Ternyata sana juga ya jenisnya daun lebar, nangkanya lebat. Melayu. Ndang munggah naik. Ajeng blonjo napa pripun iki? Mboten ajeng Jalan-jalan. Kampung jauh dari perkotaan. Ini pinggir hutan sana, masuk sana hutan. Katanya juga ada pertapan. Ya namanya di pelosok desa banyak cerita. Nembe istirahat Mbah niki. Istirahat. Setelah itu niki nggih istirahat. Kayak napa Mbah? Kayak napa niku? Kok ngaten bangkean iki lho, Pak. Oh, bangkeane krasa. Teng mriku wonten nangka jenise kok godhonge wombu-wombu niku nangka napa Mbah niku? Betul wonten isine. Napa janganan? Oh, digejanganan niku. Mboten nggih buah-buahan napa no. Oh, khusus janganan. Jenenge napa nangka-napa niku? Duka. Lah ki nyenengke gemblandung godhong-godhonge wombu. Lah ngoten niku pedes purun mboten niku? Purun nggih. Tapi nggih ndak asal iki. Bapak matasnya napa? Niki nonton pedesaan mriki kok ketoke kok sadu indah. Sanjang mriki wonten pertapan niku leres nggih. Mriko niku lho. Oh, mlebu mriko. Nggih. Dhuwur niku lho. Pas ketok nika. Nggih. Wah, ternyata di sana jauh ya, ini di belakang sana. Niki ngidul terus ngaten perlengetan. Niku pertapan apa Mbah niku, Mbah? Pertapan yang ngoten niku. Pertapan biasa. Mboten ceritane maling kentiri napa-napa niku. Nggih. Oh, cerita maling kentiri ceritane. Dene pas kirane ngoten niku jadi dereng nyadiran iki. Nek nyadan rame Mbah nggih. Nggih. Santai-santai Mbah. Ning omah kiamban apa kali sinten iki? Dik. Adik. Asli mriki Mbah nggih. Ya? Asli mriki. Mulai tahun pinten jenengan teng mriki? Lah. Kula niku pun dangu sasu lho, Pak. Daleme bapak pundi to? Menden mriko. Pundi? Menden, Ya mandi. Jawa Tengah. Di perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur mriko. Niku wau niki napa? Beda motor niki nonton niku wau wonten santri sing teng mriki. Nonton keadaane pripun, perkembangane pripun. Nah, pengen niku teng pertapan niku nggih ngidul niku terus enten embong ngetan. Berarti mun caken Mbah niki Mbah nggih. Oh. Sampai kalau nek mlaku sisa awan lho. Nggih. Kita munggah dhuwur ngoten kok. Lah. Dhuwur yang mboten mekakat lah. Nggih. Kok. Lah kata
ketok kene kok dhuwur. Tapi ceritane napa mboten ngertos. Mok ngertos maling Kendiri ngoten tok ceritane. Nek panyadan diresiki. Nggih rame ngoten Mbak nek nyadan. Nggih nek tiyang sak dusun iki mriko danten. Berarti kapan niku? Nyadrane kapan niku? Nggih. Besaran iki. Dereng. Besaran iki nyadrane. Dereng. Dereng. Niku sapar napa? Sapar. Oh, ngenteni sapar nyedaki sura. Nggih. Menikmati suasana indah dan bahagia. Kali Mbah sinten Mbah nih Mbah? Dereng. Mbah sinten jenengan? Kula ta, Mbah Jasmi. Mbah Jasmi asli Pedukuhan Pundi Kaliaren Desa Malingmati, Kecamatan Tambarjo, Bojonegoro, Jawa Timur. Kita melihat gitu buah nangka, katanya khusus sayur, daunnya sangat-sangat lebar. Dan katanya tadi pertapan itu, wah itu lokasinya ada bukit, nah di lokasi di situ.